Nyedaki weton pon. Nah, sing lagi do duwe gebetan wetone pon, sing lagi nyedaki mertua sing mertuane pon, sing lagi naksir bojone wong wetone pon. Nah, kepiye carane nyedaki pon? Iki sadurunge aku njaluk ngapura, aku tidak bermaksud apa-apa, tapi seko sak kabeh weton-weton yang ada, nyedaki pon kuwi ibarate tanpa strategi. Wis. Nek gampang, lagi ya gampang, tapi pon kuwi mau lebih gampang lagi. Selama awakmu ngerti carane. Nah, carane piye? Pon kuwi adalah orang yang punya ego yang sangat tinggi, punya pride, punya harga diri yang sangat tinggi, seneng dipuja-puja, seneng dialem, seneng disobyo-sobyo. Dadi nyedaki pon kuwi mau tidak jauh-jauh dari hal itu. Pertama, cedakono opo sing dia senengi. Pon kuwi biasane seneng barang-barang sing apik, barang-barang sing gemerlap, barang-barang sing menyala, barang-barang sing cetha, dalam artian barang-barang sing bermutu, sing iso dienggo kanthi membuat apa ya. Pokoknya nganggo barang kuwi dadi apik. Kuwi pon seneng banget. Sakarepmu kowe arep percaya apa ora, tapi pancen watake pon saka gawan semesta ya pancen kaya ngono kuwi. Ora usah dimaringi. Pon kuwi pancen orang yang penuh kilauan, penuh cahaya, penuh gebyar. Ya ora apa-apa, pancen kuwi gawan bayine. Mulakno nyedaki pon kuwi mau sing pertama, pintu gerbang pertama sing paling gampang adalah lewat barang-barang apik. Barang-barang sing dadi kesenengane pon. Barang-barang sing dadi idaman-idamane pon. Saora-orane barang kuwi mau dibutuhkan dan diinginkan oleh pon. Cedak ono nganggo kuwi. Sing nomor loro, pon seandainya kowe ra duwe duit ekstra untuk memberikan barang-barang yang bagus, nyedaki pon kuwi cukup siji, cekel atine. Tok elus-elus atine, tok sobyo-sobyo atine. Jangan sekali-kali engkau merendahkan harga diri pon dengan mencolek martabatnya, dengan mengkritik hal-hal yang menjadi prinsipilnya, menjadi sesuatu yang dipegang pon kuwi bener. Ojo, nek pancen kowe kepingin cedak karo pon. Dadi carane, ya pertama, pon kuwi meng paling seneng di alem, paling seneng disobyo, dibener-benerke, paling seneng yen dia menjadi pusat perhatian, paling seneng dia menjadi center dari segala-galanya. Turutono. Pon kuwi pancen kehendak bebas yang luar biasa banget. Sak detik iki iso madhep ngetan, sak detik berikutnya iso madhep ngidul, iso madhep ngulon, ndangak, ndungkluk, kuwi sak karepe dhewe pon. Turutono selama kuwi iso. Kuwi carane nyedaki pon sing kepindho. Sing ketelu, nyedaki pon kuwi cedak ono sesuatu sing mirip karo dekne. Apa kuwi? Prinsip-prinsip. Menjadi orang yang merestui apapun keputusan pon, sikap-sikap pon. Nek arep nyedaki ya kaya ngono kuwi carane. Walaupun kuwi kadang-kadang ya sakjane iki dudu aku sih. Tapi ya ora apa-apa. Wong dasare kepengin nyedaki pon toh. Gunakan cara itu. Nah, mengko pon bakal luluh. Berikutnya, jaken pon plesir sing nggon penak-penak, nggon sing apik-apik, nggon sing nyenengke. Wis. Berikutnya, turutono pon angger pon ki njaluk foto, njaluk tok video, njaluk warna-warna, turutono. Pon kuwi seneng gebyar, pon kuwi seneng pamer, pon kuwi seneng gemerlap, pon kuwi seneng dialem wong. Wis kaya ngono kuwi wae. Cedak ono dari sisi itu saja. Rasah adoh-adoh. Dari situ saja wis bakal pon buka lawang jebret. Tapi sekali lagi perlu diingat, ojo pisan-pisan nyulek atine pon. Ojo pisan-pisan kowe ngeremet harga dirine pon. Ojo pisan-pisan kowe merendahkan pon dengan prinsip-prinsipmu sendiri. Pon ra bakal nompo. Ya ora apa-apa, pancen itu keunikan yang diberikan oleh semesta untuk pon. Jadi sederhana toh, ngono kuwi carane nyedaki pon. Dadi nek ana kurang lupute njaluk ngapura, Nek ana luwih ya sak karepmu tok nggo kan kena, ora ya ora apa-apa. Wis kaya ngono kuwi Pon. Semoga berhasil. Semoga kabul kowe duwe pasangan, Pon. Mergo apa? Pon kuwi wadah rezekine apik tenan. Sinaosa dekne iki yo atos, sinaosa dek iki yo sakjane iki yo arogan banget, tapi Pon kuwi atine iki prol nyanyoh. Pon kuwi gampang untuk dijak kerja sama selama kowe iso ngajeni, kowe iso munji, kowe iso mikul, kowe iso apa jenenge ngrangkul Pon dengan baik. Wis ngono ya. Selamat mendekati Pon, semoga nyuk nyes. Rahayu. Ah. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!